Kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lema ula. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dereng bakal karane. Wes. Wah, matinya. Aku nak gelono. Eh. Bagi ngopo? Ilang ya, Truk. Ha ilang iki goblok kaya. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mempeng ana-ana ke ilang. Ndara-antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung nang isor ki mbleset ning jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kaya. Wis bablas adoh ora. Ana pujek-pujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapi teng kesasar nang sarean kowe men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis mesti arep nyembur tak awak. Bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ha iya. Aku ngomong karo kowe jane males lho, Kong. Ayo ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Ora apa. Kancane meng kowe. Ha iya. Kowe lah, Gong. Apa kenapa? Kayak sapa joget-joget kae. Wah, wong nanggap dadilan ngono kok udu. Ha sing to kae lho. Oh. Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karo nyaine iki kaya seger. Pragoto. Pragoto. Tekan kene aja dikasih hati, Truk. Ya. Nek kira-kira nglabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhene. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Wendro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wundele bodong. Dredek medun. Kaya dilinting munggah. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara weteng aku.
Cangkem kok kaya jogangan. Oh. Hei! Ha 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 ha. Ah, gere ora meneng kok. Guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya batang. Lek golek sandal yo nendi. Aja dibandem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampeyan mriki ajeng napa? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus nyapun tekan iki sampeyan ajeng napa? Lah, rak tenan to. Aduh. Nyekel kowe. Weh. Nyekel kula? Iya, kula melumpat. Telek kowe. Terus kowe iki ora rampung-rampung lek mungkin ana tak tantangan. Orane arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya men kowe ndak omong wae. Kowe tak candak kak bondo. Nah, ngono dadi.